Bismillahirrahmanirrahim. Syurutu mali syirkah. Syurutu malai syirkah ya. Tapi berapa syarat bondo lorone syirkah. Syirkah itu dua loro paling sithik. Kalau karone juga ngetokno bondo. Iku arbaatun. Al-ittifaqu siji cocok dalam jinise wa sifatilan sifate faqat fayalzam mongko faqat masalah jumlahe luwih akon sing luwih akeh apa-apa keuntungannya luwih akeh fayalzam mongko wajib ayat ya apa ento nekakno sapa syuraka bimalin kelawan bondo min jinsen wahidin sama jenis siji imma dapin ana kalane mas au umlatin arabia utawa mata uang Arab wa wilane umlah arabia au umlatin arabiatan utawa duit sing bangsa Arab wa wilane liyane umlah arabia fala tasihu mongko rasa apa syirkatu idza talafat lagane bitu-bitu amalu syuraka apa pira-pira bandane kanca sekutonan kajune haten kaya uang jenih mata uang jenih ma umlatin sertane pira-pira mata uang ukhra yang lain amati makhtilaful qadran apa nutai bidane kadar jumlah ya kaya sing mangko iku sapa ikhtilaful qadri la anarifha karena isine keuntungan wa khasara lan kerugian iku ala hasabi qadri mari syarik ing atas melang kadare bandane kanca sekutonan wa adatil asum lan wilangane saham bagian wa law ikhtalafa lamun beda-beda miqdarul asum apa kadare pira-pira saham bagian bena syuraka wa tasawat lan padha apa al arbahu untungane wa khasaratu lan rugine lam tasih mongko rasa apa syirkah bagiane dhewe-dhewe tapi nek ana rugi utawa ana badi padha iki apa ora rasa konsekuensine nek bagiane saham luwih akeh ya keuntungane luwih akeh ora iso saham luwih akeh kok disyaratno untungane padha karo saham suraka lain sing saham wis sithik. Wa zakara lan nubil sahabatul ulama ana isine kelakuan iku la ya juzurawana ayo hassasa pointo ditertentakno lil amil untuk amil minal syuraka nisbatun mi'awiyatun apa nisbat sing bangsa 100 minal mabiat sama barang sing didol awirifi utawa keuntungan ayu khassasal amil masyruka ujratu amali kan dadi ongkos amale amil ora kena khusus untuk amil untuk untung sakmene minangka ujra amale amil suraka sing dadi amil mergo ana suraka iku hanya sing duduk diam manis hanya punya saham sarik yang lain sing nguterno sarik sing dadi amil disyaratno keuntungan sendiri sebagai ujra amali ora kena ya ana krana sune apa liana krana sine nisbah mi'awiyah mang minal mabiat iku miqdarun iku kadar guru ma'rufan kang ora dikaweruhi wa muqabil asa iku jawazu iku wenange yukhassas wa ba'dul madzhab al-ukhra
utawi madzhab yang lain itu kadalika iku mengkono Jawa soalnya yang ngerti Jawa salah malu tahu yang dilakukan. Wal khulasatu dari kesana iku anal fikal Islamiyah iku stune fikih Islam binisbati kan nisbatna lil muamalat maring pira-pira srawungan nyambut gawe. Kasih remah seringkali yamilu iku condong apa fikih Islami ila ta'aqqul maring bisa diangen-angen wa taradi dan saring rela khususan kelawan khususna mazhab Abi Hanifah ing mazhab Abu Hanifah wa kami syariah tapi pira-pira hukum syariah wasiatun iku luas wa baqiyatu suruti malai syirka utai kekerenane pira-pira syarat bener syirka iku ikhtilatuhuma iku campuri malen badi yang sebagiannya malen campur bibadin qoblal akti sadurunge diakati syirka bihai sulaya tamayazan kan sekiranya ora bisa dibedakan apa malen wis ora iso dibedakno endi sing wae syarik endi sing wae syarik akhir mengko dicampur lagi diakati syirka. Wal idnu lan syarate untuk izin fitasarruf ing dalam nasarufna fima ing dalam malen liman untuk izin nasarufna liman bagi wong ya tasarrufu kana nasarufna man wa qaul nurib filan syarate anane keuntungan wal khusranan kerugian iku ala qadri ma ngatasi kadare malen. Nek kapitale luwih akeh ya untung akeh, nanggung rugi ya luwih akeh. Syartu sewati syirka utawi syarat sewati syirka iku antus ira kento awe weruh apa segat al qatil idni awe weruh kan ngidini kita saruf ing dalam nasarufna liman bagi syarik ya tasarrufu kang nasarufna sapa man. Wa suratus syirka utai kabarane syirka iku kama kaya barang karena kang mutur ing senda ing suratus syirka lakum wa bayana lan jelasna ing suratus syirka sapa al muallifu fi Zaidin wa Amrin digambarna dijelasna ing dalam contoh zat lan amr wal fuqaha utai fuqaha wan nahwiyun kama alinahu ta'ataru iku tumpa-tumpa fuqaha ala darbil masalah ing atas hingga contoh bisa kan Zaid wa Amrin midaka isyarif ar-radi bagian yang terdasi wa mulya ar-radi rupanya Sayyid Radi Syarif Radi kalau ngerika ulama inna Abu Hayyan sunni Abu Hayyan karena ikon Abu Hayyan mudarrisan mengajar finahwi dalam nahwu wa fi dhati lailatin dalam suci malam Ra'a ngimpi Abu Hayyan Sayyidatana ing Gusti kita rupane Fatimah Zahra kang mencorong alaiha ing atase Fatimah salam haya utai Fatimah iku masikatun nyekul biadil Hasan kan tangane Hasan wal Husain alaihi wassalam wa mauta Hasan Husain Sofyan iku bisa cilik loro watakululan ngendika Fatimah lalu maring dalam impen lalu maring Abu Hayyan ya Abu Hayyan alim muru sira ibnaya ing anak loro ingsun hadene kila ibnaya anahwa ing nahu pantaba mangko tangi Abu Hayyan nami sangka turu Abu Hayyan farhan iku seneng wa hairan lan bingung farhan siji bunga biru ya kan ibi wa hairan lan bingung li ana krana sune Abu Hayyan iku man iku sapa
ya ana krana sunah Abu Hayyan man iku sapa ya ana krana sunah Abu Hayyan iku man sapa yakunu ana sapa man ya siman hatta yu alima sehingga muruk sapa Abu Hayyan hal hasanah hasan wal husan an-nahwa ing nahwu merasa apa Abu Hayyan merasa enggak layak nguruk Hasan Husain dalam impan bingung. Fasbah mongko pagi-pagi Abu Hayyan fitar sing dalam ngajar yudarisu iku fitar sing iku dalam ngajar yudarisu ngajar Abu Hayyan kaadati kaya kebiasaane Abu Hayyan. Fa'akbalat mangko madhep saha Fatimatu al-Alawiyatu Ummu Syarif Ar-Radhi kang dadi ibune Syarif Ar-Radhi wa Syarif Al-Murtada wa waqafat lan laren Fatimah kama waqafat kalaren sapa Zahra Fatimah Zahra alaihi wassalam firu yang dalam impan wa ya utai Fatimah Alawiyah masikatun iku nyekel biati syarifan kan tangane wong sing mulya loro rupane Ar-Radhi wal Murtada wa mau Radhi Murtada iku Sofyan iku fitasi loro waqalat lan ucap Fatimah Alawiyah lawan Abu Hayyan ya Abu Hayyan alim ru'asira ibnaya yang anak loro ingsun hadene kira ibnaya nahwa nahwu faqala Abu Hayyan hadza utai kila alim iku ta'wil ru'ya iku penafsirane impan ingsun engko pisang sadurunge alim engko pisang sadurunge hadza engko pisang sadurunge hadza kaja'alatan dadekna ing ru'ya sapa Rabbi pangeran ingsun hakon ing bener wa talaqala nampa sapa wa talaqala mapak nampa namapak sapa Abu Hayyan Asy-Syarifani ing wong sing mulya loro wa jelas lan ngungkon Abu Hayyan ing Syarifan kaja'ala mangko tumandang Syarifan yasami'ani kumrung Syarifan ma ing barang yudarisu kang ngajar sapa Abu Hayyan huma ngajar huma ing Syarifan mang wa fi asna'i darsi ngajar ing ma yudaris apa loro wa fi asna'i darsi lan dalem pelajaran kala yang tiga sapa Abu Hayyan di Syarif Ar-Radhi daraba mukul sapa Zaidun Zaid amran ing amr maiko apa ya sima alamatun nasiu ta alamatin asafi amr ing dalam amr faqala Radhi kudu ta alamatiku bentune amr li alian maring Ali ibn Abi Thalib yang situ nejara dibi kelawan amr mang Amr bin al-As yang Amr bin al-As fa ajaba kau sapa al-hadiruna si hadir min hitta tidak kai sama lan depe terkase Radhi wa rusuh tarikh lan kokoe ilmu tarifi zakirati ing dalam ingatane Ar-Radhi wa ba'du mentai sebagian ulama yarwiya iku riwayatna ba'du mbak kisah ma'alim serta alim akhir yang lain naudu kembali kita ilama marang barang anu kang utai kita iku bisa dadi iku nujuma ani syirkah tentang syirkah wa baqiyat lan bisa tersisa nutatun muhimah apa titik masalah yang penting alena iku ngatasi kita ma'rifatu altai ngawrai nukta muhimah wa yaltai nukta muhimah iku anna syuraka'a iku sini berapa konta sekutonan lam yasyariku iku rah sekutonan suraka biumalatin kawan uang, mata uang wa innama indahum amisini iku ana insani syuraka kita uarad di utai piro-piro kapringane piro-piro bumi misalnya utai contohnya anna syuraka ma iku anna hunaka
Law annahuna kala iku lamun tetep sune kono panggonan akhawaine sapa seduluran loro tufiya kang kapundhut sapa waliduma wong tuane akhwan wa taraka lan ninggalno walid lauma untuk akhwan imaratan ing bangunan wa sama lan bagi akhwan da ing imarah sumata faqon uli sepakat sapa akhwan ala iqamati syirkatin ing atase gawe ngetekno syirkah kongsi dagang ditakdiri ya untuk nyewakno imarah fatori kawang kutai dalam hulta yang dalam nyampur syaratnya syirkah kudu dihulta dhisik iku anak kula wahidin iku sunat tiap sisi minum sangka syarik akhwan ya maliku iku milikna sapa wahid syarikahu ing kanca sekutanane wahid dimilikna diwai dimiliki dimilikna nisfa nasibihi ing separane bagiane kuli wahid fil imarah ya maliku iku milikna wahid syarikahu ing kanca sekutanane kule wahid dimiliki diwai nisfa nasibi ing separane bagiane kule wahid fil imarah ing dalam bangunan binisfi nasibi syariki kelawan oleh milik nama kelawan dijoli separane bagiane kanca sekutanane syariki al-akhir yang mana fayaqulu mongko ngucap sapa syariki manggu ing akhir law maring akhir Bitu aturan sun kaing siranis fakisati ing separane bagian ingsun Kelimara ing dalam bangunan tak dol binisi kisati kelawan nganggu saman separane bagian irafia ing dalam imarah aku mongko ngucap lau maring syarik sapa akhir syarik sing meneh mobil tu nampa ingsun wa biya ditarika hasil apa hurtatu campuran fima yang dalam barang bena maka antaran akhwan wa nafsu tarika utai kanane cara fisirka ing dalam seputanan fi urudin ing dalam bondo mutakawimatin kang dene aji kerta litijara iku bi iku kelawan ento adal sapa kulun saben siji minuma sangka minuman sangka isnan mang pada mali ing sebagian bandane aku lan titul bi mali badil akhir kelawan bandane sebagian sing meneh kanisi kaya separone mal titul binisi kelawan separone mal akhir wa dan lan idini sapa kulun law maring akhir fita saruf ing dalam nasarufno ma'amula hadati suratul bait salatane memandang pira-pira salate adol min qabdin sanga nampa wa widilan ini qabdin al-wakalah lulun utai sama-sama siji minna sama kita ya'rifu ngerti kulun anal hajata yang sini kebutuhan ta'ayatun iku narik ilal wakalah mani wakalah wala yumkinulan ora mungkin sapa kulu wahidin sama-sama siji filama orang mungkin yang melakukan barang yang taju wala mungkin orang mungkin kula wahidin ing wala mungkin orang mungkin kula wahidin ing tiap-tiap siji filama apa melakukan barang yang taju kang butuh apa kulen ilai maring mah
Wa kullu fardin utai tiap-tiap individu laisa niku buta sapa kulli fardin anil akhirina sangka sing meneh. Wala yumkinu lana ora mungkin ing kulli fardin ayang isya apa ento urip sapa kulli fardin bimurati iklan ijenane kulli fardin. Wal kalawakala utai wakala dururiyatun kebutuhan mendesak khususan lebih man bagi wong layak tiru kang ora mampu man ayat sakira ento mandiri man binasi kan awak dhewe neman kadorir kaya wong sing uta alama kang uta faina mongko sune dorir lae sati kura kuasa sapa dorir al kiamah ing jumeneng fil muamalat kelan pira-pira srawungan nyambut gawe kalbe kaya atero sira ilang tuku wala tasiran rasa muamalat min dorir. Ada utai kelala tasihu iku ma'tamatu madhabina ikan dikaitangan madhab kita wal madhabil ukhra utai madhab yang lain iku yufasilunah nafsil madhabil ukhra wal wakalatu utai wakala iku jaizatun unang fil kitab lan dalil kitab Quran wa sunnah wal ijma' wajah dan toko wakalatu fil Quranil karim fi ma'na tafid nganggo arti masrano wabi makna itimad lan kanggo arti tanginan kakowi kaya dewa Allah Ta'ala bimakna tafid lan artine nyerahno bab asu mangko ngutusa sira kabeh ahadakum ing sarasi sira kabeh biwarikikum kelawan dhuwit selaka ira kabeh hadiah kawarikikum ilal Madinah maring Madinah basu ngutus sapa si ashabul kahfi ing sapa kaum ing ahad kawakilan kaya sebagai wakil anu sangka kaum wa wadun lan sing dipasrai minum sangka kaum kawakilan anhum wa mufawadin lan sing dipasrai minum sangka kaum wa qalilan kaya dawa Allah Ta'ala fabasu ngomong utus sira kabeh hakaman ing suruh putus min ahli sang keluargane zat wa hakaman suruh putus min ahli sang keluargane zat alaman menurut wong yakulu kang dikano man inau masyuna hakamen wakilane iku satu sewakil loro lah hakaman ora kudu putus loro wa amma bimana itimad ana pun tawakal ing dalam nganggo artine tetanginan fafi misrikoli mongko iku dalam padane dewa Allah Ta'ala wa manutai sapane wong iku ya tawakal pasraman Allah ing atase Allah wa manutai Allah iku hasbi iku nyukupi man wa qailan dewa Allah Ta'ala wa kafalan cukup sebab bila Allah wakilan apa nidak sing dipasrai wa rijalullah utai biro-biro lanang Allah salihun kang saleh lahum ikutin rijalullah kalamun tawirun utai omongan sing panjang halal wakala sekitar wakala watakul pasrah wa mongkau utai rijalullah ikhyata wakaluna pasrah rijalullah alallahi al-hakikat isangga nyata li anam sawam karena sini tingkatan rijalullah alim iku tinggi wa imanu utai imane rijalullah kawin kuat wa tarwilang liwat nolana waring kitab al-kutubu biro-biro kitab qadaya yang biro-biro permasalahan wasulam dan contoh minta akuin sama pasrai rijalullah ya tulu panjang apa kalamu bicara no anda sangka qadaya wa min asyari qadayahum lan iku sange kuncara pira-pira permasalahan rijalullah mau ta barang permasalahan tawakal mau ta barang dakaru yang nutur ulama ing mah fi qadiyati hatim dalam permasalahan hatim al-asam hada hatim iku min rijalir risalah al-kusyairiyah iku sange wong lanange kitab risalah al-kusyairiyah tasawuf sing jelasno tokoh-tokoh sufia makolai iki wasumya diarani hatim bil asam lan sing kutub warisalan lan hatim iku bil asam lan sing kutub walakin min akhlaki tapi ne sangka akhlake hatim al aliyati kang luhur walu ngendika ulama inna sunna hatim fi gairati zifafi ku ing dalem wangi
pendaupane Hatim ketemu nganten ketemu pertama karo bojone. Wahina madahola nalikane masuk Hatim ala zaujati ngatasi bojo wadone Hatim. Karena kaya sune kisah iku aflata iku lepas minas sangka saja satu nopo suara eduratun yang sentot gede. Wah khojarat mongko isin saja patasama mongko edo-edo budek sapa Hatimun karena kaya sune Hatim iku lam yasma ora krungu Hatim. Wajalan datena Hatim nasaw ing awak dhewe Hatim karena kang kaya sune Hatim iku asama sing budek. Wabagialan tetap Hatim ala dil hal ing atase keadaan budek mang isrina kelan 28 sanatan takriban kira-kirane wa nasu ta menungso ya dununa iku nyono nasu ing Hatim asama ing sing budek hatta mata sehingga sedo zaujatu sobu cuadane Hatim qabla sadurunge Hatim faidan nalikane matat bihi kelawan Hatim yasma'u rungu sapa Hatim mang fatajabu faidan nalikane matat mang bihi kepethuk kan Hatim yasma'u hale bisa ngrungu Hatim fatajabu mongko gawak sapa kaum wa qalang dika kaum lan Hatim kaifa bagaimana ada kembali ilai kamaring sira sama kaum pangrungan ira walah ulan mudah minta penjelasan dengan sangat sapa kaum aling atas Hatim hatta afal sehingga ceritane Hatim ing kaum hikayat lan cerita mang juri ngentut mang benraisin budak Wali engkau teh akhlak madkur iku akhlakun aliyatan iku akhlak sing tinggi citan lan banget. Wa min tawakkuli lan saing pasrah Hatim mau teh barang sakare nyebut ulama andu sangka Hatim aidan anna usune Hatim dua ilaten ngundur keluarga kabiratan kang gedhe fasaka mengko bronto Hatim ila haji mana haji baca mangko ngumpul Hatim ila tawing keluargane Hatim waqalan nyedira Hatim ya aulati wa na insun hal ta'zanuna patong idini sira limarang insun bidafi kelan budalan haji mana haji waqalu aulat lamaring Hatim kaifa bagaimana na'zanu ngidini kita lakamaring panjenengan bidafi kelan budalan haji Fatimatu utai tetangunan kita iku alaika fina fakotina yang dalam biaya hidup kita wa qadai hawaisina lan nekani biro-biro kebutuhan kita lakin natiflatan tetapi bicah cilik sagiratan kan cilik kolat ngundika tifla lawan paling alat lima dakrana pala ta'zanuna orang idini serakabe lawan paling Hatim wa qadisakalan nanan perintah Hatim ila baitillahil haram paling dalam Allah yang mulia Fatimatu utai tetangunan kita iku alallahi wa rizkuna utai rizki kita iku minusang Allah wa ma huwa rana utai Hatim iku ila wasitatun iku cari perantara fata asaru mungko terpengaruh sapa si alati kalamia kelawan dawe tiflah wasamiyah wasamahulan kemura alat ngamaring Hatim bisa farik anu haji Falamma ghaba ma'asana ghaib Hatim anu sama aulat badat mengko pertela al-halatu apa keadaan tadiku kang rupa apa hal alim ngatasi aulat wa akhadalan ngalap apa alju lusu makanau yang panggilan ijo fibutuni mendal metangnya aulat wa akhadulan tumandang sapa aulat iwajiyuna iku mengarahkan aulat Allah ma'ing pemodo wal itabalan mangklah modo yutif lamaring bocah cilik mangkalu ngucap sapa aulat kalu ketika sapa ulama sing cerita Farafat mangko ngangkat sapa tiflatu bocah wadon yate ang tangan loro tifla ila rabbiya mana pangeran tifla tasawi suharing jaluk tolong tifla bi kelawan rob atau kurang diko tifla ya Rabbi anta utai panjenengan iku wakilu datang dipasrai anta utai panjenengan iku wakilu na wakil kita
fid dunya wal akhirah. Wa akhadha lan tumadang tifla iku tatundung tifla wa tabkiran nang istifla wa tasawi surat jalak turang tifla. Qalu mengucap sapa ulama famaro mangko lewatan antariki sodfa sangka dalan ketepaan sapa hadul umar sapa salijine raja fitariki ing dalam dalane Hatim nang Bisaiti ila saiti jalan melaku maring pemburuan wa kana ana ahad iku asyana ikala pamara mangko lewatan sapa hadul umar fitariki ing dalam dalane ahad ya fitariki ing dalam dalane ahad ila saiti maring buru wa kana ana ahad iku asyana ikala pamara mangko lewatan ahad ala fiti hatim mengatasi umay dalamnya hatim wadakolan dodok umaro ahad al-babang pintu fasalu mangko takon sopa alat maniku sopa toriku tayo yang sing untuk teko fakola mangko mengucap sopa ahadu khodamil amir sopa salah sini piro-piro bayane raja mang khodam jamak khodam inau sune ahad iku alamiru raja yatlubu minta inau sune ahadul umara mang utawa inau sune atarik inau sune atarik iku alamiru raja yatlubu luru amir ma'an ing air li syurbi untuk minum Basaraat mangko cepet-cepet sapa satu tu hatim bujuatan hatim ila kuzin maring kendi indah ikwane saking kus nadif nutawi banyu sing bersih utaya kang diwangen bil asnan kan kayu asnan pamalat mangko ngebai sajau engkos indah ana saking sajah ya Fasrat zawjah hatim ila kuzin indah kang ana sadinge zawjah tu hatim sifate kusma nadifin kan bersih mutaya bin kang di wangen ibu usnan kawan kayu usnan pamalat mongko ngebai zawjah ing kus bil ma'il barid lan banyu dingin wa qadamat lan nyukono haza jauh ing ma'barat il amir maning raja wa syarifah mangko ngombe amir min sangkos mang hatta rawa sehingga seger amir wa ahsalan rasa amir bi lazzatin lawan enak lihadal ma'i kedene kelawan banyu wa zalika utai ahsa wa rawa mang iku misitati dama iku sampai ngetinglah Wabadaan syaribalan sawisen ngombe sapa amir sa'ala takon amir an ali adzal baiti sangka keluargane kala oma baru mongko ngabari sapa ahlu bait mang hu ing amir ana usune bait iku Betul rajul iku mewang lana asalih kang bagus hatim rupane hatim al-asam wa ana ulan sunah hatim safara iku luma hatim lil haji karena haji wa tarakalan tinggal hatim ya lahu ing keluargane hatim min wali nafaqatin sang tanpa biaya hidup tapi kan nyukupi nafaqahim ing iyal farada mangko ngarepna sapa alamiru ayu krima ing tambal ya no amirum ing ahlune hatama walakin la sadha binarana kuma sertane amir ma apa barang ya fi kang nyukupi apa mal ikrami krono kanggo mulyakno ahlu bait hatim kama yuhibu kaya demen sapa amir fa hala amang nyapa amir Almin taqata ing sabu allati yatamannaku kang kaya sabuan amir biak lan lati mintaqa wa talabala minta amir min khadami sama pura-pura pelayane hatim pelayane amir wa awani lan pembantune amir
alladzina kang mau kang sertane amir minta ayahlau yen to nyoplok sapa awan manati kaum ing sabuke ikhwan fa khalau mangko nyoplok awan ha ing manatik para maulan balangno awan biha kelan manatik sami iha yaskafir manatik dilempar fitih silbeti ing dalem pelatarane lorong dalan niku fitih silbeti ing dalem pelatarane omah ing dalem pelatarane omah wa qala ngendika sapa ahadul wuzara sapa rasine menteri ailah maring wargane hatemang inadil manatik wasune kelas sabu lesa ikurano fiya kendal madil manatik apa syaud walakin tabine insan sa'udu kubali insan ilaikum pada apa mangko budalan amir wa adalan bali amir bima bulagan kawan jumlah kabiran kang gede minal mali sama bondo wasalalan tuku amir minhum sangka ahlu betma tilkal manatika emang kono sabu dituku aku diaga fafarihat mangko bunga ala ilatu apa keluarga wa hamidulan muji ila Allah ing Allah syakarulan nyukuri ila ing Allah amma hati menana penutai hatim fabadaan hodara mangko sawisin meninggalkan hatim dalata unegarane hatim akhoda tumandang lakone iku yu anibu iku bisi swarahu ing hatim domiru apa atine hatim wayakulan ngucap hatim wayakulan ngucap apa domir wayakulu yu anibuhu domiruhu wayakulan ngucap domiruhu fi khatirin dan kumrinjete atine hatim kaifa bagaimana taraktu tinggal ingsun ahli ing keluarga ingsun wa aulatilan ing anak ingsun migori nafakatan yang tanpa biaya hidup iki omongane hatim ngene atine wa idza utuna likane fil insan fi idznillah larubama yakun mangko terkadang ana ing atase aulad tenen apa utang liaten ketinen siji min aina sangan diakti bair insan ing ten lakin atawin hatem fawadaiku masana hatem al-amra yang perkara ilallah fahasalah maka hasil apa an marida apa entoloro sopora isul kafilah apa kepalai ontan-ontan maradun syadidan kelawan loro sing banget fa'akhudu maka temandang sopo kafilah mang yas'aluna iku takon kafilah antawain sangka obat lau kedine rais wa tabibin nantakon dokter yu aliju kang obati tabib ing rais fa asyara mangko memberi syarat sapa wahidun siji minus sangka kafilah ila hatimin maring hatim wa qala ndika wahid inna indana sunai kana sane kita rajulan sawana salih kan kang bagus ismu ta namane rajul hatim al-asam utu mundang sira kabeh hatim watu bulan Kupiriyo sira kabeh manusa hatim ayat wa ento ndongakno donga hatim Allah ing Allah bisyifa iklan waras liraisi untuk kepala fatalabu mangkaluru kafilahum ing hatim wa akhadulan ngalap kafilah ing hatim ila mahalli raisi maring panggonane kepalane kafilah fa akhadha ma'tamadang hatim iku yat untuk hatim Allah yang Allah SWT minta hatim lah untuk rais ma'asyifa'a yang waras wasaja para nyebajani sopa Allah walau doa yang dengan hatim wahasalan hasil asyifa'a wa pawaras wa fariha mangko bunga sopa rafi isu kepala minusang hatim wa akramalan mulyakna rais yang hatim bimarin kan bono kasirin kang akeh wa adalan bali hatim ila Allah timaring ana hatim wa ta hatim yang miliku nggo hatim ila maring aulad hadil amwala ila bondo wa hadza utaiklah yahmilu iku wa siada ku samratu tawakkul iku buai pasrah
Na'udzu balik kita ila maudhu'ina maring topik pembahasan kita fil kalami ing dalam bicara anil wakalah sang wakalah wa kunalan ucap kita innal wakalah tazin wakalah iku jaizatun nang fil kitab lawan dalam kitab Quran was bi sunnah wa ta'ala lan naka no kita bisyahid lan bukti min kitab billah sang kitab Allah wa masyahid ana penuntai bukti minas sunnah sama hadis fakat wakalah mengkau ikut teman masalah nasabah Rasulullah SAW urwata ibn al-Ja'ad al-Bariki fi syira'i syatin yang dalam tuku wadus kala urwa radhiyallahu an uridati awakna lin nabi maring nabi SAW jalabun apa hewan sing ditekakno sangka daerah lain impor Fakta ni mengkawai Nabi ni insun dinaran insa dinar Wakala ngikon Nabi ya urwatu eti Nakana nasira al-salaba ing barang sing ditekakno Sangka daerah lain Wasyari lantuku silalan untuk kita syatan yang wedus jalap iku apa barang sing ditekakno Sangka di impor Barang impor ya negeri sak kontainer ditekakno isine macam-macam ono wedhus, ono janganan, ono beras, ono importer iki. Wasai lan tuku silalan untuk kita satane wedhus. Kala urwa fa ataitu mangkono kane sun ajala barang sing ditekakno. Fasawam tu mangko menyang ingsun sahibau ing sing dene jalab. Fasara itu mengkau tuku yang sensateni yang wedhus loro sangka jalap mang bitinar yang kelang rega satinar fasi itu mengkau teka ingsun asuku haling kiring ingsun umain saten au kudu ta nonton ingsun umain saten falakiani mengkau nemani ingsun sabara julung lana fitariki ing dalam dalan fasawa mani mengkau menyangi rajul ingsun bentuk wedhus loro dadak ditawar wong ning tengah dalan Urwah mang ditawar wong dhisik kanggo Nabi Fabi itu mengko adol insun minhu maring rajul satan ing wedhus siji bidinarin untuk badi wedhus siji wong tukulaane tukune kanggo Nabi iki wedhus loro hanya sak dinar dituntun kepethuk wong dinyang wedhus siji ditawar dituku bidinarin badi kongkon kok didol iki ya kena nek wis entuk rida dan rida Fatah itu mangkot soal ingsun Nabi ing Nabi sallallahu bitinar kelawan yo duwe sak dinar duwe Nabi balik Nabi nyerahno sak dinar dinare dibalekno neh wa bisa lan nggawa teka kelawan sah bisa badhe wedhus siji wa qul tulang yubikain sun ya Rasulullah hadza utaiki dinarukum dinar jenengan wa di utaiki satukum wedhus jenengan kala Nabi wasana talan gawe sira kafa halik apa kala kowe iso ngene ku piye wis gawe ngono kala urwa fata semangko critane ingsun Nabi Allah hadis sing crita Kala Nabi Allah mabarik berkahi jenengan lau maring urwa fisop Qati yamining dalam akad-akadane tangan-tangane urwa Kalu mendika ulama fakana mengko ana urwa lai safiku iku ora ngakati sapa urwa sofatan ing akad asale saka keplok mergo akad-akatan apa iku ditandai dengan keplok tangan sebagai tanda jadi ila wajada kecuali nemu urwa fi'an dalam sawqa ribhan ing untung dzalika utai wajada fi'an iku bi barakati dakwati Rasulullah iku sebab berkait dungane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal fuqaha utai fuqaha akhudhu ngala fuqaha min hadzal hadis ahkaman yang biro-biro hukum kasiratan yang akeh min hadis yang ahkam anna Rasulullah utai sini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yakul kurang masrana Rasul yang urwa